warahmatullahi wabarakatuh. Bersama kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Meskipun. Mohon maaf ya guys, gak ngonten ndi anakku lagi watuk berobat. Oh ini pre-sekolah ini berarti yang begini libur ya mas? Nanti Arab yang bikin sekolah libur. Mas Salek di sini guys. Gini. Kenapa nggak ikut Mbak Eka? Ben baturin Mbak Eka apa guys? Kene kono podo cedak. Kecuali Mbak main Jakarta ya tak gurini. Keperluan Mas Ais sudah selesai. Yang kok nek di rezeki tak tambah tuku buku. Nah buku ini sapa kono? Kok awet yo? Isa kayak tak tukon produk luwung guys pak-pakan nek kelas 6 kayak kan tak golek nang 58. Iki jujur tak cicil. Kuwi winginan tak tukon sepatu jajal. Sepatune kok keseseken biasalah online yang ngono kuwi guys yo. Terus tak jek ono neh. Mas Santo winginan ape tak jek jalan-jalan nang ndi? Nang Najaf. Wong awake kesel ya wis pesen online. Iya nyicil keperluan yang jujur. Misalnya ki wis. Ini ki nyicil guys balungan cilik ya guys ya. Kon del-del ya ora kuat. Iki karep buku gambare. Alah. Paut ae kok bingung. Karena dek kayak masih paut ya di paut guys. Dek kan masalah ki paut. Ini kita buka paketan dulu. Sini apa? Aku nek gabut ya pesen-pesen dulu guys, tapi ya pesennya yo ora apa jenenge sesuai lah keperluannya apa. Nah, CO dulu kita buka dulu. Ini nganu Mas Alek. Nah, nek kanggo nek krayone kan sing terbaru pemirsa. Nek krayone Mas iki krayone iki gak koyo nganu lho, kaine tuh. Ini lho modele. Iki nek nganggo piye? Oh iya kayone gak nganu. Jadi ning tangan gak anu yo. Kayak tak tukokno besok. Masa kowe sampe nganggo krayon ngene? Gak balik. Jadi tangan tetep enak. Heeh. Cucu kan terus tak tukokno, ya tinggo orek-orek dhewe omah. Oh, warnane ngene lho guys. Ya ana sing warna rolas, ana warna 24. Ini iki kekinian iki ndelok kok aplikasi sebelah. Nek ngene kan diorek-orek kan aman lho. Saiki ono ayo. Tak tukokno ngene guys, ayam. Nek capaut kan senengane kan orek-orek tok penggene gambar, melatih motorik untuk memegang benda sesuatu. Jenengku anakku loro iki ya beda kabeh guys. Mas Ale ki apa jenenge? Ya di sini tidak membandingkan, pokoknya seperti ini loh guys ya. Kita saling menghormati. Ya jeneng bocah kadang lho ya perkembangannya beda-beda. Ya alhamdulillah saiki meneh aku wedi guys ya sampai juga tak kontrol, tak terapi. Alhamdulillah saiki wis mulai lancar. Sithik-sithik guys ngono kuwi bocah iki gak iso mbok padak-padak. Ki mau delok piye krayone lho. Krayone ngene. Apa ya krayone? Lha aku ki delok anu lho, tak scroll terus tak CO. Ki sing rolas. Piro ya ini ya aku lali. Krayon. Engko karek sepatune nek Mas Alek sepatu sudah seragamnya kalau di sekolah nek Mas Alek itu kan nganu guys ya. Kan kebijakan sekolah dhewe guys ya. Kuwi aja kok padak-padakno. Kok kelas 6 kae perpisahane di sekolah sendiri. Ya ana sing pengen perpisahane di tempat lain juga ana di SD liyane SD Mas Alek ya ana. Nek kanan main Jepang cedak campuran, cedak yo gimbal di sana. Kalau di sini juga ada yang di hotel, ada yang di gedung. Itu tergantung wong tuane sepakatane guys. Wong sing bari kuwi wong tuane dhewe. Nek Mas Alek di sekolahan di halaman. Ngono kan penting kan tergantung wali muridé yo guys. Perluane tujuh wis bar kabeh kaos kaki. Nek Mas Alek biyen paute kan mlebu gitu ke seragam, bayar juga nyicil boleh. Karena anakku
sing Mas Alek iku apa namanya dipautno ya adik ya tak pautno guys. Wis pokoknya sepenting ki kita bersyukur guys yo. Saya tidak membanding-bandingkan anak satu dengan anak yang lain. Mesti anakku guys, aku mau ngandel anak wong liya mbok ujat. Wong aku meneng ae gak ngendo sapa-sapa mbok ujat mbok banding-bandingno iki. Aku mungkin aja sing komen pikirannya lu dewasa kali ya. Ya ngono ae. Nang YouTube itu. Kita ki tidak membanding-bandingkan guys. Wong lare pecetet kembare nasibe beda lho, pone sing wis beda pak beda mbok banding-bandingno. Kata aku, "Kok bebanine, Mbak?" Yo gak tak baleni ya eling ngono lho. Wong kok ada saja jalan. Kita Skype piro yo guys lali nek zamane masalah kae Ben Nabir. Terus Siva biyen dik cilik masalah. Asale kan sampurane Amel, sampurane Pino, ya pokoke beda-beda bulan lah guys. Iki kanca-kancane wis do daftar ulang, masalah wis ketompo saunge guys. Karena memang sekolahnya Mas Alekku juga ada boardingnya atau mondok ya ada. Ya sithik-sithik guys balungan cilik yo. Mau nyicil apa namanya kebutuhan rumah anakku yo sithik-sithik. Bar kakak ayo gantian adike. Pokoknya sepenting nek duwe dijalani sithik-sithik. Nek pengen tanya soal keluargaku kabeh didelok ae kontane. Saya tidak akan ngomong bolak-balik, saya wis pernah tak jelasno bolak-balik guys. Sepene iki padha ndungone jangan saling mencela karena kadang mencela iku kadang membalik ke sampean. Ki aku gak ngerti guys sesuatu. Wis gimana aku nyicil krayon terus buku gambare aku ndelok iki nang online iki kok ana sing akeh yo murah pas lagi promo tak. Nek kebutuhane Mas Hal ben tuku dhewe soalnya cae wis SMP wis ngerti. Arek mikir sunate guys. Seperti apa yang aku tonton dewi. Apa pro dan kontra wis mboyak aku guys. Terserah dokumen piye wong penting aku tidak merugikan siapapun ngono ae. Aku ki wis nyateti guys bekas kertas bekas tak nyateti isa ana tironane satu kali lagi. Awake panas anakku guys. Ngombe obat. Mana aku ki gak metu nanti pemirsa, anakku awake anget. Adik wau. Sayangku. Sayang. Wis. Wow. Pating kok lihat kereta? Heeh. Wis awak watuk, guys. Mulane aku ki apa-apa ki tiro niki jarang masak dhewe yo. Wah tak anakku pilek purek. Ngono guys aku. Saiki ki bebas kok pemirsa. Gak mesti kudu harus masak ngono gak. Seperti padha ngenae, seperti dadi berkat. Malah seneng kanggone ditukoni. Yes, setahun pisan ae pemirsa berbagi rezeki berkatan. Watuk guys. Watuk anak. Main mbek kakak? Obat tak mbeni obat wis. Wis pemirsa tak tutup dulu. Terima kasih nang kontenku yo ono sing komen. Dah gitu Mbak, durasinya panjang yo. Nganu Mbak yo, pengenane kan HP ku tak formati kabeh. Ora masalah HP ku rusak terus iri karo dulur liyane ngono ora, kok mbok unen-uneni neh. Wong arek ora masuk akal nek komen. Ki HP ku kebekan file terus tak hapusi wis normal neh. Wong HP-ne yo lagek kok, guys. Mas Santo HP-ne dibegal maling kae, dibobol maling. Terus tuku neh sing iya. Piye lah kae ceritane. Pokoke HP ku dijaluk. Terus ping pindho HP-ne rusak terus kedua dicolong maling. Bisa. Ya wis. Takon hati-hati saiki pemirsa. Sangune oleh nyopir dikongkone bose takon nyimpen nang tas, takon nggowo ngalur ngidul. Mulane aku kadang iki anak laki-laki atau pria aku lebih kurang ya nek dibilang untuk setitit dan disiplin bukan masa disiplin ya pemirsa ya
Setithi, nek kok setithi ku angel wong lanang yo. Mane takon nggawa sangune, HP-ne takon nggawa. Ku nek ilang nek HP mungkin ae oke lah nyelengi apa tuku bekas. Lah tapi sisine jero HP kuwi muatan, grup. Sopo-sopo niku ana grupe pemirsa. Ngono dadine ana sing kecelakaan pembledos apa piye niku iso telepon nang liyane, iso ditulung ngono. Sopir ki ana komunitase dhewe ngono kuwi. Wis pemirsa tak tutup dulu apa ya? Dulang anakku, engko terus pengen beli obat. Mohon maaf jika tidak keluar kemana-mana, aku lebih penting anakku guys yo daripada liyane. Oh, masalah ada di sini ambek ngewangi ngomong adike. Nunggone nek ngomong ki wis gede. Dijak main ya, dijak belajar. Ya tetap semangat. Kalau memang pengen tanya semuanya tentang aku, anakku, bisa nonton di kontennya adik iparku, bisa nonton pengen langsung koyo apa aku ki sapa, anakku ki kenapa, anakku ki sapa, kok anakku kenapa, anakku sapa ae, piro ae ndelok kontenku. Dadi saya tidak lagi membahas ataupun menjawab lagi engko ben gak bosen saya nonton guys ya. Ya, biar payu kontene didelokne, pengen ngerti masalah iki ning ndi, masalah iki lihat aja di kontennya. Terus semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes anu guys, biasanya ki ceriane mbah loro. Aku mending gak metu ngonten daripada ngonten anakku tak jarno keloro-loro, tak jak ngalur ngidul marseneni bojoku kok guys ya. Oke.